Wis. Bare pas bener nih kene. Iya. Sama. Wis kita. Yo kita. Ya wes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel YouTube Power. Pak. Repa sama. Oke guys. Senengnya ya. Saatnya kita membuka pesanane Mama. Dari Bundas. Iki ya adik gawe iki ambek sing slonjoran, ambek model jengking, model apa. Aku memang pengen mengerjani Bundas. Terus Sekali-kali. terus lah ya aku ya Mama nek mau sesuk ngene nah ya ora kudu aku. Ora kudu. Alah ra kudu itu digawe kok. Iya, ana digawe guys, sebenarnya apike ngono. Ora kudu Ora kudu lambene lambene tok, tapi terus digawe. Jadi iki nek reno piro yo? Piro, Pak? Requestku 3. Iya. Sampel. Bakso. Pentol. Karena di MK dhewe ya idene kan terlalu banyak. Kriwil-kriwil. Kenal kriwil, nek kenal jebobok ya enak. Dia kan kreatif ya, ora kaya aku. Amane entuk kula guys di umani daging apa? Daging bakso. Sing mbak kurban. Ini mangane kuwi terus tak petik tak Aku wis dikene aku mah. Moh guys, Jalur dadi. Mah, dadi. mulai sekolah Ngantuk ya Pak, ya. Hah. Masalah. Nek Iya. yo rekomendasikan yo. Lah Aku kok masak nasi ya mah ya Ale ya. Ya. Makanya ini kan langsung kita makan nanti malam ya Ale ya. Ya, kita yakin aja. Sangono kowe ning anu. ambil aja sih kamerane, jangan cegak. Sik al kok sembire al. Supire ning kene ae. Dadi iki yo enek Ini bumbu enek sambel pecel. pecel. Enek sampel. Ki bakso. Terus tahu bakso. Terus ambek bakso kriwil. Tahu bakso. Bakso. Iki bakso ambek Bakso kriwil. Bakso kriwil iki. Yo kriwil. Keriting. Nek rasane ya padha kayak bakso. Beda. Beda. Beda rasane. Urat, iki urat. Enggak. Iki ayam. Iki sapi. Iki ayam iki sapi. Terus iki nek sempol. Sempol ayam kok sapi? Sempol ayam. Terus Sempol enek ayam. enek sambal pecel. Delok. Heeh. Pesenane. Terima kasih ya Bundas. Semoga panjang umur. Amin. Amin. Apa? Cepat dapat momongan. Ya Allah, Mah. Sopo, Mbak? Lah sirene apa adik neh kowe lah. Oh, enggak. Sehat-sehat, sikile sing diluk-diluk ndak mari. Terus sing sikile sing cantengen ndang kempes, ya. Ya Allah. Tak dongakno sing tambah rukun karo Salwa mbek Diyu. Aku ki anggapku rene kan menggolek udara segar ya kan teman. Oh gak. Mbokku yo padha ae. Mbek aku. Yo padha ae cuap-cuap Pak Bunda. Yo. Ning kono adalah apa sapa jenenge? Dio, Salwa mbek Bunda ning kene Al. Iya Ya sing paling gawe lambeku njober ya kuwi. Joko cok kuwi guys. Joko-kondo kuwi. Kandanane angel. Lo pringis. Kok Joko. Nek dikandani yo. Hae. Kenapa Mas Dik seneng iki? Ini adalah bumbu pecel khas dari Cepu. Ada seneng nombo. Aku suka rasanya ini tuh rasanya piye ya? Lembut. Terus ya ono pedes-pedese. Enak yo Mah ya. Enak Dipangan ngono tok yo enak cah. Terus itu Gak usah di. teksturnya itu agak ora teles, ning kering. Heeh. Teksturnya kering. Iya, tadi dipangan ambek sego tok ngono kuwi enak, gak usah dilarutno. Biasa dikai banyu lah wis. Heeh. Iya, aku biasane yo ngono. Khas Cepu. Nenek pecel ning kene kan Manis. iya ora pedes malah. Oh, betul sih gini. Nek kene iki dominane senengane masakan Pedes asin. asin. Nah, iki bisa ning Cepu kan manis. Ya sedengan lah. Yo manis lah manis temen lah pokoke. Nek manis banget ya adalah Jogja. Heeh. Ki mangane Jogja. Karena ya masak semua santan-santan kan ning Cepu kan Heeh. kental-kental lah. Nek Nek kene kene kan nek gak kendel gak ngepot. nek ning kene kan bening-bening piye ngono kan. Tapi ki aku nek apa kae yo pertama ning kene kuwi soto disanteni aku gumun ja. Lho kan Pakai soto rohku. kemiri. Oh nek ning kene sego tewel. Ning
sego tewel kene kasih kan nek kono tewel kan bumbune beketan. Nek kene kan bening. Niki iki jenenge lodeh nek arane iki. Aku gak doyan. Ya kan beda lambe. Pertama kali rene Tajak mangan sego tewel yo. Aku yo mau delok oh iki kasepati. Yo kan kasepati kan sego tewel. Yo gandul yo no. Yo maksudnya terus mari ngono ki aku ngene. Soalnya apa aku ning cepu guys mangane ki dikei santen ning kene dibeningi. Aku kaget. Tapi jenenge emang mau lambene wong sing seger lambene wong sing nyetok ora tembine mas santen kok ngene iki ya. Ngono ki enak-enak ae, tapi gara-gara ketok apa jenenge ning kono ki santen terus itu makane kok enak sing kurang ngono lho. Ya kuwi mang gak santen iki. Kurang yo cara urung adaptasi lah. Dadine tapi kayak aku ngene iki dikene wis suwe ya sesuk ya merasakan ono ki wis biasa. Biasa. Sama berapa tahun? Nek kira wis 7 tahunan. Oh, 7 tahun. Akhirnya 7 tahun. Lah nek pas dhisik lak rene pertama lah aku digoli sego tewel lah aku yo rada nganu ndase tewel endi aku ndak ngono ya iki ngono. Iku nek arep dhisik lodeh nek nggonku aku yo ngono. Ora ya wis saya tewel ngono ya. Mak cukokno 2 kilo. Sudah masing-masing daerah punya ciri khas masing-masing ya. Tidak usah saling menjelek-jelekan. Iki nek ngriwili iki ambek emosi, ambek dendam pribadi, ambek pokoknya ambek depresi. Padahal ini nyuwili apa ngene iki padahal mau garpu dipangan ya. Wes jane, tapi kan iki watus. Baru mlebu kulkas. Bismillah. Itu mbok kodok sik. Iki tapi gak terus. Enak pura. Enak. Enak das. Enak tenan pura mah. Dah jarene mamah kurang jare. Kurang akeh. Yang biji ya iki. Ali kok yo. 500. Nyentot wae. Ora iki yo. Omah iki gorengan bunda bakso sing ndi polosan. Beke sing kliwil. Tapi rasane ayam mbek bakso rek padha. Apa lihat tuh ya? Mati rasa? Asin tapi iki. Yo, soalnya apa? Karena yo bobo. Mbok kokoke ya, Pak. Ate aku iku yo bare, Pak. Iki nek gawe mbok ora ndek tangan kiwa nengen kan. Ora, aku gak iso. Ora. Aku nek bakso sok ngiwo. Diwarai bunda ngoten gak iso aku. Cekre. Ngene. Gak kulino. Nah, aku soalnya tengen. Tengen poki-poki. Iki caranya Kiwo. udah kan. Mah, tak dari yo. Mbak Repai ra iso bedakno kiwa mbek tengen. Kenapa? Ra umumi. Kok dalan ngono ki piring menggok kiwa, sing ane menggok nengen. Sen kiri, belok sen kanan. Yo kuwi wong Indonesia ngono. Iya. Koy aku nek seneni wong ning pasar. Tarik teng kanan aku tarik teng kiri aku menggok ke kanan. Iku tak kuwi saya aku gede tak bisa genten. Kan. Ning cangku terus ngene, astagfirullahaladzim, wis tuwa. Iki mah Dewe kan. Dadi sapa nek gak gelem ngalah. iki mah awake mapan repa ya ngono. Aku dikuwat mobil tak pisoi. Ya wis guys, padha iki duplikatane nek biyen ya bunda sing dadi kalahan sing men di anuni di sing anu ngono ya nurune ning aku. Dadi bocah iki sing miso-miso ya. Aku ning gurine wis meneng ae diobat abetno ya. Wis dijak nerak wong ping pira ae ya Mah ya. Tapi dia licik mah, dia iki meneng ae gak gelem mengekspresikan. Ya kurang gawe, aku mau berdebat. Duh, nek gak salah ngapain wedi? Ya tapi kowe iki kan wis roh ya. Waktu itu pas lampu merah ya tak poyo ae. Undane mau wedi aku jan. Lah bocah iki gudak wong sing idoni bocah. Padha. Ora yo netek-netek padahal kuwi tronton no Mah. Tronton wonge iki gak wong kono ya. Soale ngidul nek langsung aja ngene. Heeh, ra sengaja. Heeh, terus langsung kuwi langsung ngene. Jan. Ngono. Jan. Lek Jan. Tak gudak kepada tronton aku, tronton barang aku. Heeh, tronton sing gede. Padahal kuwi wonge iki gak iso basa. Gak iso basa apa
Kotak-kotak wi. Kayake wong Konten. wong Jakarta mah. Jawa Barat. Kate B pokoknya. Dua dangak ngene. Wong-wong wis ngingeti wis sampe gumun. Aku wis ngene. Dene nyetir ngambil ngene. Ngomong apaan, Mbak? Ngomong apain? Kenapa lagi maksudku gak nek aku gak salah kenapa? Lah didoni. Lah tapi iki yo. Lah didoni gede badak. Kudune tak binem copot utang wonge. Ijine badak bayangno. Kok malah kok kan bahas itu gue kurangnya panganan bahas itu. Wis stop. Ini pokoknya kare mama dan bapakno. Iki carane dikek kuah. Digodhog sik, laki gawekno kuwahe. Heeh, laki. Iki goreng ora apean saiki. Iya, nek dimancacah. Yo wangi. Lah goreng gampang. Masuk ke minyak, Pak. Al. Terus tuku ndok. Ndok ono. Ndok. Duwe tengan. Bisa liter teh. Nek tengan lho, mah aku. Kadung tengahan iso. Ndregane padha. Karete. Pokoknya nek sing normal-normal ngene iki sing gawe beda. Sing gak Ya sing gak normal kowe. Iya. Abnormal berarti dudu. Ini aku enak sing kaya digede iki Mas. Ya iki ayam. Iki cara didel ngono kuwi piro nana? Curiga kene boleh iki kedol cah. Gak aku nek sing hewan kurban itu tidak boleh dijual. Nek kan ayam ora kurban. Heeh. Iya, iki gak kurban. Iki Nek sing kurban itu Tidak boleh. Iya. Ini dimakan sendiri. Maksudku sing iki kan Heeh. ayam. Oh, didol iki engko. Bunda, ini kalau dijual satunya berapa, Bunda? iki kuwi 30.000 ngono lho. Terus mau siapa tunggu siapa? Yo, 3.000. Ya apa 3.000 ki nek badi kok iki. Nek gak 1.000 siji. Pati kan citok, Pak. Wong iki ayam Ayam kuwi malah ayam. Yam, ayam. Yo Mas pilihan. Iki ayam pilet Tok kowe engko. Gaweno enak ambek mbokku semangan sempol enak. Oh, Malah iya. Aku tuku sampel kan sampel sing 5.000 sini 5. Isine 10 apa 5? Kulo ning ngarepe anu BRI. Enak iki tenan. Ayo Al, mereka wangi goreng. Iso. Tuh. Iso iki enak Mas Sam. Tenan Iki digo mukbang. Mukbang apa le? Mukbang apa jarene pengen nggone pasar malam sebenarnya sing ndi pasar malam enek sempolan ini iki. Ono sosis sak mene yo ono, sak mene yo ono, mene yo ono. Sosis gede ya. Sosis keribu. Oh, ono pasar malam. Enak sih. Iya. Enak. Sabu lagi. Ayo. Sosis Sosis apa kuwi babi lan? Mbak. Oh, gawe di. Bermain sosis iki kelenger. Pedani wong ngono meneh yo, guys. Iki nek iki pengen mbok masak apa sekali iki digoreng yo enak, Mas. Iki di gawekno anu saus sambel. Pokoknya iki adalah stok Iki lebone terserah, kalau lebone 5 terserah. tahun ke depan. Ya Allah, pada kada luar so. Nek mana loro. Aku nek mano loro paling sing tukang ngentekno ya kuwi iki. Yo di porsi sedina 10, loro. Nek cek men wong aku tau gawe nang ngene siji sakmene iki santekan gorengan tak. Nek ora gelem masuk urusan. Mistis sih. Mistis banget. Anakku ki ceramane iki tuku beras awet. Mangan beras. Aku makan. Sing kecuali jerimu. Itu luar biasa. Nah, aku makan sego, guys. Liyane gak makan sego, makan menyan. Makane kurung-kurung. Menyan dikeramu sih. Ben sing anu biar lemu-lemu amat iki, Pak. Lemu iki, Mak. Lemu. Ayo ora lemu-lemu nah. Maksudku tapi kapasitasnya untuk umur segitu lemu. Kuwi umur piro ya Jali? Kuwi SD. SD kelas kelas 4. Kuwi alur berapa? Aku lagi setahun. Setahun lah mau udah. Setahun itu kira-kira. Apa tuh nega?
Boy, kowe urus sekolah. Iya, lho sekolah. Saiki umure 13. Aku loro siji. Dadi piro? Adek sama. Oh, aku paling aku kelas berapa? 4, tak 5. Iya, kacaan aku lah aku kok mandi. Udah jadi cilik guys sama. Kau foto nih. Kau. Saya amit-amit. Yoi, sumpah dia barang cilik nyongan nang mah yo. Kayak bocah Cina. Ala yang ngono delok kuwi cilike. Gedene. Amit sekali. Nek bengi yo ngono mah sam potong iki bulet. Kene motif sing ndok serit. Kayak kok jambel jagur. Iki bener lagi tak cukur nanti ya sini rambut. Ritual di channel Repa. Setiap ke rumah mama ataupun mama ke rumah potong. Karena nek orang begini ini kayak tukang potong, aku rene berarti nek kono kayak tukang potong. Ngono ya. Pinter ya? Tukang potong berarti nek kono semua. Nah, makanya aku rene ya kan pinter ya. Iya. Ngono ya guys, karena kayak sebagai pusing, sebagai pertanyaan kenapa setiap kesana kok amin mau potong ya karena kebutuhan konten. Omang yo jaluk apa jenenge potong memang ngomong ini. Ojo aku pengen konten barepa aja potong sih. Enak kok gue santai. Soal ritual ning konten Repa nek setiap minggu bertemu dengan mamaku potong. Gue udah kembali guys. Aku kowe potong Pak. Potong sambil tak potong lanang. Tunggu. Tak potong mulet. Lah kenapa? Sumuk. Bedanya apa Mike yang bisa dikunci ya, Mak? Sini aku ngeluh kan. Aneh-aneh udah kok bunda. Iya. Bunda pada rambutnya sampe ini. Pak, aku ngeluh wak pakai rambut. Padahal rambut iki ditimbang kira nek sekilo nek. Tapi ki yo gak sih, koyo Mangke lho nek. gara kok ndas luwih ngene gak sih, Mbak? Lho, mau kena karate iki koyo tarik ngene. Iku kuncirane iki gue sing iki sing Ranci aja kunciran pentil. Iki ora pentil iki, Pak. Lho po, Pentil iki yo kain. pokoke ayo masak iki, guys. Ada masalah. Dibalik, Pak. Ayo. Yo. Aku cak. Ayo. Yo. Ayo, Oke, guys. Minyak iki. Oh, Sakit ki. bukain. Ih, gerak tuh ya di sini sekarang. Ani ki digedeng apa jenenge? Ya Allah. Masa ning wajan, Mbak? Kepenak Mbak ning wajan. Mbok kudune wajan le, ora duwe Iya teflon. wis. Ora teflon maksudnya panci. Biasanya kayak panci. Kowe iki merono. Neng apa? Neng gelas. Gelas atau Iki minyak sak pira samono kuwi mek tekan ndi? Kabeh no. Minyak nek ngono ki opo nek al? piye pokoknya tuku minyak guys. Iki setengah kilo kan iki. Setengah liter. Nek sak liter. Engko nek tak tukono 2 liter salah. Mek kuwi tok tuku. Iya. Lha iku pira? Setengah. Ora nek setengah iku kok. Pira? 400 mili. Setengah dari 500 ha? Iya. Itu berarti nek setengah. Terus 2 kilo salah. Terus apa demo ning ndi iki? Ya? Apa demo ning ndi? Ning bakule apa ning gone mereke? Iki mereke adalah Dimas. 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 Oh iya. Kowe rono. Yo aku nyetingku piye ki? Terus. Yo modele ngono saiki. Isen-isen saiki iki lho. Lho. Iki kopi apa ning gone? Wah. Wah tak. Tak biasa nih. Ora ada gas. Oh iya sirat. Ya wis bar guys. Gede aku coba ya. Ora mah. Ngisor kuncen gedang yo tapi ra tak ya. Yo maaf. Loro. Iwa dipirik. Loro. Ya Allah, makasih pirek nonton neh le. Ya makasih yo. Ya tas e. Yo ambil piring yo. Gak banyu sidik.
Jadi ki poin nak canda dik wah gitu nah. Nek sing rendah kalau cukup pilih sih. Nah, ya makasih. Kayak banyu sithik, kayak Royco sithik. Iya, kayak banyu sithik, kayak banyu sithik. Nah. Iki kok mangane yo guys, mangane kabeh iki kok mukbange kok bareng-bareng kok yo padha ae di konten Pokoman aku. Sithik ae. Soale metu iki wah sithik ra metu iki. Ya Allah, Gusti ya Allah. Iki warungku ora tak buka. Gak usah. Usah. Kok muda wong marah. Ndak wong marah malah dol iki. Banyune ndi? Coba banyu yo. Ayo ambil air yo. Ambil air. Ya. Aku mah gak ngomong. Sithik ae. Aku mah gak ngomong ning kuwi. Wes. Aku mah gak ngomong ning kuwi ya, Al. Gelas. Sing gratis. Gak apa ning kene lah. Gelas plastik ning buri nasi teh, Al. Kurang cair ora? Apa sih? Kurang jauh berarti. Aku kira apa ngerti nem. Aku bisa gelas satu enggak tahu. Iki lho apa? Ketok. Ya Allah Gusti. Ngelopone gak penak ning gone. Ketok. Ki bukano, Mbak. Gak bukano iki. Cek guys, ubah posisi. Nah, ini lah yo jembar. Ngenteni panas sik, Mbak. Panas sapi loh. Panas yo ngantek panas, ngantek. Wis belum menit. Ya, 3, 4. Ya, kono. Masih engko bakal di apa jenenge konten selanjutnya mukbang. Ya.